bakal lali anjor kelingan jroning ati sak bedaing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe kok pahit tipe murine pancen mangkalake among pamujiku muga-muga ora ana rubeda saumure kan lunga ora kondo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Yo yo kaya. Ya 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 Kalem-kalem dah.
Sandure wosumilir tak ijo royo-royo tak senggung teman dan
Jarane parkir kese. Dikencang, Mbah. Kencang riyin. Ah, wayahe dikencang riyen jaran. Engko nek ayo dikencang ra ya ra Kencang mlayu ta, boten Mbah. boten mlayu mangke. Aman-aman wis to. Aman-aman. Paling nek ilang ya berarti didol ngoten mawon. Mau kencang riyen jarane ya, Mbah ya. Pripun, Mbah? Pripun, Mbah? Sejar melu. Oh, durung ta iki? Oh ya. Oh, durung. Ya, iya pisan kas ya, Mbah ya. Ya, Mbah. Sing siji rung berhasil iki. Heeh, rungko mana nih? Urung kemana niki? Ya, Mbah ya. Ayo Mas, pisan kas Mas. Yo. Kencang tenan niki. Yo kencang riyen, Mbah. Heeh. Piyagone men doleren iki. Yo, kek dahar-daharin. Nggih, darin pun. Napa wontene? Heeh. Wis mayek-mayek. Meyek-meyek dulu. Nggih dipeyek-peyek. Wis ajake Wis koyo garing ya. Heh? Garing Mas wong sedina nek kene iki panas. Heeh. Sing Jawa meng jenengan tok. Ayo kidul ki udan sikit moga aku ki. Jan ngejo elok nek kene. Nggih, alhamdulillah diparingi terang nggih Mas nggih. Terang. Nggih, Tekane mboten sawah rampung, wis jan. alhamdulillah. Alhamdulillah. Heeh. Penontonnya ya tumplek-blek. Blek wis jan. Menika wonten 2.500 5.005. 5.000 mboten 40 patang Mas. Ora tak gawe Mboten to. beda nek saiki kok ya.
Heeh, kok ndak kok kuwi terus ngono. Lah nggih. Wong kula nggih kalkulator kok. Oh, nganggo kalkulator. Nggih. Ya ya. Paring apa, Cok? Ya manut beri. Iki ra bekan sik, Mas. Ya bekan sih ora apa-apa. Nah, bekan sik. Mesake sing ngendang, Mas. Oh iya. Oh, sing bonang apa meneh mesake? Waduh, ayo. Sajake anu Pripun? ora apa-apa. Mbok apa ta, Mas? Ora tak cetrakke aku. Ya cetha ya ora apa-apa kok ya nyatane ngono kok ya, Aku Mas ora ya. gatuk kuping nek kaya ngono kuwi. Urung gatuk kuping ning punjul. Punjul. Turah. Nah, turah-turah ya, Mas ya. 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 Yes, komplit lho Mbak Yaya iki. Nggih, Mas. Iki nek sajen kaya awake dhewe nek bodo kae ya kae peyek delireng ngono kae lho. Reginan. Rengginan. Apa kuwi? Empuk jeruk kok. Iki sing anyar ya, Mas. Harimau. Tarik. Tarik, Cak. Heeh, tarik, Cak. Ah iki. Tarik, Cak. Heeh, sing ditarik apane, Mas? Ayo kemule ta ya. Dicetrakke. Oh. Ya, diparingin apa, Mas? Sing oke, Mas, ya. Sidoran dah. Ayo sido tenan kok.